Halo guys, halo halo. Saiki ngene, iki wis normal zero iki. Saiki kanggo lek tak selus kowe yo. Kowe aku demak iki kowe yo merasa geli. Paham? Yo siji loro telu. Nek tak demak kowe yo kering, mbuh apa mbuh kowe yo kering. Tak demak-demak kowe yo kering ta, Bang. Hah? Aja ngono, Dek. Singkiri singkiri. Tangan. Eh, saya ini singkiri dia nih, ciro lu. Oh, jangan ada. Kilo. Yang di singkiri. Ding ding ding, jalan. Ding ding ding. Tidak suka saya. Nah, saya. Dani. Keribung. Piye to? Bro Lajim. Astagfirullahalazim, krim ya, krim apa lek ae yo piye ne? Krim beh. Lon. Saiki kok demo dhewe, kok terus dhewe ya kowe dhewe keri. Piye? Ya sik iki. Saiki tak demo ya keri. Sing sing keri. Donat, nah ini donat kayak apa nih yo? Enak yo, apa nih? Tak jelas ya, bukan kau pernah keri, ciro lu. Ini yo, sama Laura. Apa yo? Pak No, Pak Din. Pengen apa? Semakin tak pangan ke semakin keri. Bunga. Suruh. Piye to? Keri kabeh. Apa nih keri ya? Sawah. Sawah. Nggak sekolah ora? Sekolah. Udah nih. Aja jadi ngono nih keri. Iya, kleru lah, ngene lah no. Aneh ora. Eh? Kon kamu tak cilik aja kok, sing kerja nang kono. Ya, wong sapa? Kae tetu ana nang kono wae. Pak Nia. Sah ndi ya? Nang salat. Betul. Kamu apa nang mendo? Ya, Pak. Ya ngene iki konten jane. Karena aku degan yo. Kae kuwi kering. Tapi aku. Tapi aku. Iya. Lek ku marung nang ngetan. Ngetan sendi? Ngetan dhewe. Lho nih. Ngetan dhewe. Ngetan dhewe sendi. Nah. Blok kae kok. Wis dhewe blok. Aku kira bang aneh yo. Tak suku saya. Ya, aku kira normal. Berapa tu? Nee yo. Kadung tak pangan ni, be pangan tu. Tak ikrin lah. Nyawa tu bang. Keri. Ya aku lora keri. Yo, yo sampean. Gak sekolah ora? Sekolah. Eh? Mulai jam piro? Tengah 11. Eh? Sabar ora, Dem. Iki ke donat. Iki keri. Aku mau donat. Aku ke keri. Heeh, donat alus-alus keri.
Saiki tilus lahir ya kerinya, lu seneng. Gak, usah aneh-aneh demi. Tilus nang YouTube gue ya. Saiki gue ndemok iki ya keri, jiro lu. Oke. Nyapa? Keri. Keri. Saiki ora, ndemok iki ora keri. Eh. Ibang ana separuh. Bang, elang ae. Mau sama. Dekat tak buka. Tak mau. Tak mau. Ditulang madene. Tak mau. Ya apa mau mangan goreng guyu bunga ya. Bunga-bunga. Sabar ada. Napa? Dengan wae nak sawo nak naura ya. Tak paru. Permane iki tuku Shopee. 12.000. Ah, yo. Nyapa tuku nang Shopee? Sini 10. Iya sita ya. Saiki jiro lah kan mangi ya keri. Hiburan. Bung. Eh, aku tak payah nak kena kecil. Oh, you kan kering. Ya, wes iki ora iki. Huh? Nah, bego. Kering, enggak sih. Rambutmu kayak kok ndek wis dawa neh. Ya iyalah. Kerih dong. Tolong dong jangan dimakan terus. Nyawa. Kerih. Enak wae. Semakin tak enak makin enak. Makin kerih. Ya iya makin kerih aku kan makin enak. Berdosa. Gimana ini? Lama-lama saya pulang. Kowe nangan gue lo, gelo teka lo. Akan nyawa nang lor kai. Tak terlalu yora nganu yang ngutang atau ngarbatermu. Kapan? Ika yang saya peng. Oh, terus. Oi, oi, tajak. Mak, kok no kayak nesing ya lo? Jadi yora kemudian lor. Kowe harus mulai balik nih. Aduh. Eh, apa sih kasih hilang lorman? Suara kering mana? Suara tau? Nah ini loh. Nah kemana sih kering itu? Tidak. Masih akan kamu? Jawab. Siapku? Kalau ini nyerut kecil ya, siapa? Apa kanu pulau yang lebih tenang pulau? Kaget berapa orang nanti mungkin ya? Yo kaget. Iya, masak nih orang jadi perasaan. Maksudnya anak saya lu. Okay, thank you guys.